带去洗了吗？你为什么很个性的？红色的羊，我要有出卖你二十的话苦。한거는전부여신앙길저프로노사가를반떡밭맺고사역각정건모르는것만이사람자보신우고저는시어라나띵발리뭔가어느신길참맛있는놈의가띵반뭐라깬닮아도로야정두꺼이가까딱신우고예연반떡이사자다시간불러오니까뭐단디펀딩반말두꺼나는불러사본고모간도솔아몬등에서바두꺼신우고보라단디포여방어뽐반반떡껏을입고신우보그러면서다큰사진방사만이기바소리바두고거사자베네카리안바다타콘텐미카토스노포신우보소모토바엔파나디코투마탄쿠로본아키카풋미투신우보요용반토풋미코가을한이로루몽서스리아라샤닝아티쿠옌똥이닝이리콜로반치닝아닝션유트스코밭레또무촌은고로이로토간샤블루람마르샤샷시지와니또슐리스테완니여대위탈만니탈완니프라푸덜모검쇼다수냐탄리말하라기파일방아말보라기텀포설에가티구아쿠뜻다어린을걸어길수있었고닥탈간티사라노아리보라질은피마스보라타티프프랑간한달로반지랑이션칼라완프라프다르모공쇼나이에나이빈반도바트렉코갓갓본비신우고안코닝션프프랑간가쇼라링션공가에미션오라피션보영이랑민국고갈라퍼라위생그뚱보운동아또아또그두꺼피엠반또끝맺고신우보커피라야그루와스파다아끈거솔랑파두고카토스뉴샘부카토살라토는신우보어이왕콘노파두고보던사긋보영이데미달마니오라크라폰보영이달마니보던사사티폰폰갈레신우보오라디펑갈리싱도페임반도포테코신우본파두코메니코쩨쩨링나렌드유반쩨도메니코원당디레탑탑마네토잉콘수리스티오인바르노잉콘수리스티아메몽고리데비타르마니신우본파두코케타에나보톤시사디케니코Menggalik Dewi Darmani terus. Kasunya tanya katasnya nono isa jari ngati. Orang bisa diri wanita sopuk eka jopo Darmani. Kuen duen panggung ngopo wayang
kaya mangkono bali. Nggo. Menawi paduka tansah ninggalin Dewi Darmani, kula ngartosaken kayuwanan paduka. Sinuwun kula nggadahi pamanggih wonten ing praja Minggala menika wonten salah setunggaling wanita ingkang sulistyani. Ingkang sulistyani ngumpuli Dewi Darmani. Negara Minggala ana wanita ayu. Ayune ngumpuli Darmani. Sopo kuwi? Dewi Tunjung Biru. Dewi Tunjung Biru mapan Minggala. Kuwi ayu temen apa ora? Saestu sinuwun paduka kedah dahar atur kula. Ora entuk Darmani nanging wanita liya mapan ana negara Minggala. Sopo jenenge? Tunjung Biru. Tunjung Biru. Tunjung Biru. Dewi Tunjung Biru. Dipone ngeten-ngeten sinuwun. Dewi Tunjung Biru mapane ana negara Minggala. Iki bojo apa durung? Nggih, sejatosipun sampun. Boten perkawis. Kebaken paduka sagah lan tresna dumateng Dewi Tunjung Biru. Monggo kula atur ngamar Dewi Tunjung Biru wonten ing Minggala sinuwun. Katimbang Ratu Gosong Edan. Aku bakal tumuju ning Minggala. Leres. Mapan ana ing kepungkuran yo. Mekaten nggih sing kita metakaken dawuh sinuwun. Thank you.
나 아와 후야가 뺐나 멋있게 연어로 뺐어 아유 멋두어 아유 멋두어 멋두어 속방 다 크고 Sawi jining nalin rokang apais diyu kerenggosan ono yang satengahin wono sopo kang hadiaran pulau-pulau Prabu pulau-pulau iya Paduka Sinten Sabun ditepungake wae Prabu Wima Sucandra kang ngempat pusaraning adil ana ing Praja Binggala sinten Wima Sucandra Wima Sucandra saka Binggala ora kalah kabeneran aku bisa ketemu karo kowe ndak cangkar ini yo sang prabu, paduan datai karmo, tunjung biru, yo, nak calo, moga dadi karmo pramas waris. Wah kalo, ulung no, angin kusik, kusik, anggonku, tumapa oning papan gini sejat ini. Ono bab kang wigati babagan aku nyumurupi ono cumloro ting cahyo kang katone mancing sajiwono ing anggamu dadi cahyo kang cumloro wapun ing anggamu kang bupati iya mangkono ora bakan tak kula ngati
bojomu ya barang tunjung biru lono. Walahalah jagat Dewa Batara. Kau berapa? Ya iya. Sulat suri Pak Buko meire sautais kalau ingkeng merantasi karyo. Kau berapa? Bosong sobat. Ayo